Sugeng enjing wonten ing titi wanci menika kita badhe bahas soal ingkang sampun dipun garap para siswa kala wingi. WFH Kade maca aksara Jawa. Nomor setunggal. Ana telung aksara. Aksara sepisan yaiku aksara ta ditambah taling dadine T. Aksara sing kepindho aksara la. Aksara nomor 3 ana aksara la diwenehi suku diwenehi cecek dadine lung. Jawabane telung. Nomor kalih. Ana telung aksara. Sing sepisan yaiku aksara wa. Sing kepindho yaiku aksara ja diwenehi wulu. Dadine ji. Aksara keri dhewe ana aksara ka diwenehi pangku. Mula huruf vokale ilang. Dadi mung ana huruf K. Dadi jawabane wajik. Nomor 3. Ana rong aksara yaiku aksara ja lan aksara ma diwenehi suku. Iki dadine mu. Mula jawabane jamu. Nomor sekawan. Ana rong aksara. Aksara sepisan yaiku aksara ja. Aksara kaping kalih yaiku da diwenehi wignan. Wacane H. Jawabane jadah. Nomor gangsal. Ana rong aksara sing diwenehi sandhangan paling tarung yaiku aksara sa lan aksara ta. Paling tarung diwaca o. Sa dipaling tarung dadine so. Dene ta ditaling tarung dadi to. Jawabane soto.